Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya, benar. Bismillahirrahmanirrahim. Sakwise rampung sak mangsa-mangsa dhuwur dalam kurung. Sak mangsa-mangsa Mbah Musone, sak mangsa-mangsa mbasuh masrobah kuwi mau bisa suci ing dalem wektune nekani hajat. Masrobah ki bol nek ngising kan ana sing metu kae. Kuwi dibasuh nek pas metu. Dadi nek junub harus buang hajat. Maksudnya ngeden kayak kan ngeden metu paling enggak 1 cm apa setengah cm kayak kudu nek junub harus disucikan, harus dibasuh. Nah iso mbasuh mergo buang hajat BAB. Oke. Ora ono ki rasah. Bismillahirrahmanirrahim. Fatasiru mongko dadi apa mbasuh masrobah. Dadi iku min dhahiril badani setengah saking jabone badan. Nek junub kuwi kupinge diisi banyu ya tengen kudu mlebu cungure irunge kudu nyedot banyu lah. Terus masrobahe utawa bole ki ngising ki kudu ditokke sik embet banjur gayung. Sing paling aman ki nang kali nyemplung ngising karo adus kan bersih. Paling aman suci kabeh, nyilem. Lah nek nganggo kocoran banyu dimungkinkan telinga yang terlihat, bagian tubuh yang terlihat walaupun dalam lubang itu enggak sah kalau tidak dibasuh. Sesuci penting banget nih. Sawuse rampung Mbah Musonef mertelake pira-pira perdune adus. Mongko nuli tumandang malih Mbah Musonef mertelake pira-pira sunate adus dipun pertelake klan pandika. Jadi sunatnya mandi junub apa aja, sunatnya mandi besar apa aja. Wa sunanuhu tawi pira-pira sunate adus. Balik. Wa sunanuhu tawi pira-pira sunate adus. Ayil husli tegese adus. Terus ayil husli tegese adus iku satu asya'a. Iku satu asya'a ana 5 pira-pira perkara. Dadi sunate adus, sunate mandi besar itu ada 5. Ya balon ku ada 5. Endi rupane 5? Atas miatu sakwiji maca bismillah. Jadi sebelum sunate adus pertama baca bismillah. Wal wudu lan kaping pindhone sunate adus iku wudu. Jadi sak memehe utawa sebelum mandi junub itu disunatkan wudu. Wudu tingkae oleh wudu kamilan hale sampurna. Dadi wudune kabeh sampurna tekan sikil ya sela-selae. Iki sunat mandi besar. Qoblahu ing dalem sadurunge adus. Wayan biya lan becik niat bihi kelawan wudu sapa al muhtasilu wong kang adus. Dadi niat nawetu huslal li raf'il hadasil akbari fardhalillahi taala. Niat ingsun adus krana ngilangake hadas gedhe fardu krana anut dawuh Gusti Allah taala. Niat sapa wayan wiya lan becik niat bihi kelawan wudu sapa al muhtasilu wong kang adus. Niat sunatal husli ing sunate adus. Qayyide intajarrodat lamun persepen utawa apa jinabahe man. Persepen nganil hadasil ashori saking ngilangi hadas kang cilik.
wa imrorul yadi lan kaping telune sunate adus iku iku nglakokake tangan ngalama ing atase banyu silaima wa salat kang tumeka apa ma ilaihi maring tangan. Berarti tangane ya persis wudu harus dibasuh sesempurna mungkin. Bayane minal jasati nyatane gauta badan. Wayuk baru lan den ngibaratake ngan hadzal imrori andoh saking ikilah lafal imroro. Apa bidzalki lafat bidzalki maknane gosoki gauta badan, digosoki ora mung diusap-usap dilus-lus, ora harus basah semua. Wal muwalatu lan kaping papate sunate adus iku nuli-nuli wasabaqo lan wis dingin apa maknaha maknane muwalah, maknane nuli-nuli urut sing urut fil wudu'i ing dalem babe wudu. Wa taqdimul yumna lan kaping 5 sunate adus iku dinginake nggauta kang tengen, bagian kanan dulu. Min siqaihi saking iringane lorone man. Alal yusra ngeriake ing atase nggauta kang kiwa. Wa baqiya lan masih min sunanil khosli saking pira-pira sunate adus apa umurun pira-pira perkara madzkuratun kang wis den tutur fil mabsutati ing dalem kaul kang wis den beber minha iku tetep setengah saking umur atas lisu utawi ngaping teluni wa takhlilis sya'ri lan sunate adus nyela-nyelani rambut dadi rambut kang ketel. Wa takhlilu sya'ri lan sunate adus nyela-nyelani rambut kudu tenanan teles kabeh, ora kena samponane keri, nganggo sampone kuwi keri harus basah dengan air semua dulu. Langsung disamponi menghalangi air, basahnya rambut terhalang oleh sampo ketika belum basah semua, kan repot. Terus sabun ojo sabunan dhisik, tadi harus basah semua dulu baru pakai sabun atau pakai sampo. Hadza faslun, hadza utawi iki ku faslun ana anggit pasal sawiji kang bakal hadir ing dalem penggalihe Mbah Musone. Ngibarate fasal wal ikhtisalatu utawi pira-pira adus, sifate adus al masnunatu kang den sunatake iku sab'ata asyara ana 17. Apane khoslan aduse? Dadi sunate adus ke ana 17. Adus sunat ada 17. Endi rupane 17? Khoslul Jum'ati sawiji sunat adus ginawe salat Jumat. Berarti meh salat Jumat ke adus, niati adus salat kanggo salat Jumat. Sunat lihaziriha kadhe wong kang nekani salat Jumat. Sunat bagi orang yang mau Jumatan. Ya bener adus kuwi mau sunat kadhe wong kang nekani salat Jumat. Wa waktuhu tapi utawi wektune adus salat Jumat iku minal fajri shatiqi awit saking metune fajar shatiq lare bar subuh niati adus ginawe salat Jumat ki sunat. Tangi turu pas waktu Jumat iki wengi Jumat ngene iki bar subuh diniati adus salat adus sunat Jumat wis sunat. Nek ora diniati, misal tidak diniati mandi sunat untuk sholat Jumat ya ora kanggo gawe. Dina Jumat
bakda subuh pagi hari diniati atus kanggo nekani salat Jumat atau mandi taubat. Wa khoslul idaini lan kaping pindhone sunate atus ginawe salat riyaya loro. Rupane ngidaini al fitri sakwiji riyaya Idul Fitri, wal adha lan kaping pindhone riyaya Idul Adha. Nah, yang kedua sunat mandi ketika akan melaksanakan sholat Idul Adha Fitri atau Idul Adha. Wa yadkhulu lan bakal manjing atau apa waktu hadzal khosli waktune ikilah adus kang ginawe salat riyaya loro iku binis fil laili tetep ing dalem setengah wengi. Dadi jenengan nek sesuk lebaran haji utawa lebaran Idul Adha jam 1 malam mandi niat untuk mandi sunat untuk hari raya Idul Fitri atau Idul Adha. Wal istisqa'u lan kaping telune sunat adus ginawe salat istisqa ayatolabus saqiya tegese murih udan. Salat istisqa sebelum melaksanakan salat istisqa yogi udan. Lah saiki cuacanya tidak bisa dipastikan mergo teng Alaska niku ada alat yang namanya HARP. Nah niku antenane di Alaska, pengendali cuaca, pengendali gempa bumi, petir buatan. Jadi nek jenengan searching wonten HARP uji coba kedua di tahun 2005 itu menyebabkan tsunami Aceh 2005 sekitar ini menyebabkan tsunami Aceh. Uji coba berikutnya gagal 2006 uji coba Pangandaran yang pantai selatan Kebumen sampai Surabaya tidak bisa dibuat gelombang tsunami. Ketika sudah naik dhuwur malah airnya jatuh ke selatan tidak ke daratan. Mergo ada alat HARP atau yang aksesnya sampai bawah laut nganggo nek bahasa siki drone. Jadi robotik sekali dihancurkan bisa membelah lempengan air dalam laut. Ini ngeri. Tapi ya minallah kabeh itu kecanggihan teknologi. Teknologi diciptakan hanya untuk mempercepat kiamat. Berarti nek kecanggihan teknologi semakin canggih ya kiamatnya semakin cepat. Perang kono kene mati gasi lagi. Teknologi harus dipelajari nih, enggak harus dibarengi dengan iman. Dalam Al-Qur'an kan jelas yarfa'illahul ladzina amanu walladzina utul ilma darajat. Dadi wong sing duwe ilmu tok tanpa dibarengi iman ya kesasar. Duwe iman tanpa dibarengi ilmu, imane salah ngewangi wong sak geleme, tidak ada landasan yang jelas. Jadi komplit wong duwe iman ya duwe ilmu. Yarfa'illahul ladzina amanu minkum walladzina utul ilma darajat. Janjine Gusti Allah yarfa bakal ngluhurake sapa Allahu Gusti Allah. Berarti Gusti Allah janjine bakal ngluhurake maring wong sing duweni iman dan dibarengi dengan ilmu. Ya, ilmu teknologi, ilmu menjelaskan ngaji sing tenanan, jangan sampai ada pertanyaan di akal. Misal iman karo Gusti Allah buktinya apa? Nah, Gusti Allah itu zat awal dan zat akhir. Berarti zat awal dan zat akhir. Gusti Allah dipelajari terus aja nganti menimbulkan pertanyaan di akal. Ya kayak wong kok ketone biasa bae tapi uripe tenang. Lagi dipelajari dengan iman. Tanpa iman ya wis
bingung. Kalau cuma dengan logika di akal sangat susah. Harus pertama kuncinya iman Gusti Allah, iman malaikat. Ya iman, rukun iman kan ada 6. Iman pada Allah, iman pada Rasul, iman pada malaikat, itu pelajari kabeh. Jangan sampai menimbulkan pertanyaan yang menyebabkan ragu. Nah, ini repot. Iman sing tenanan. Wal khoslu lan kaping 6 sunate adus. Oke. Bismillahirrahmanirrahim. Wal khusufu lan kaping 4 sunate adus ginawe salat gerhana utawa gerhana lil qamari kaduwe rembulan, gerhana rembulan. Wal kusufu lan kaping 5 sunate adus ginawe salat gerhana. As-samsi lisamsi kaduwe srengenge, gerhana srengenge. Ada gerhana salat, gerhana rembulan, gerhana matahari, sunat mandi, kemudian salat gerhana. Sunat lah. Wal khoslu lan kaping 6 sunate adus. Wal khoslu lan kaping 6 sunate adus min ajli khoslil mayiti, saking arahe ngedusi mayit. Muslimang kana iku sunat adus senejan anane mayit wong kang muslim. Au kafiron utawa iku sunat adus senejan onone mayit wong kang kafir. Dadi yang kelima lan kaping 6 sunate adus karena takziah, mau takziah penghormatan mayit mati. Dadi ana wong mati ki kudu cekatan. Kula lan jenengan nek misal ada kematian harus datang paling awal. Orang godhog wedange ya ngrumati mayite, orang ngrumati mayite ngedhok kuburan. Tapi nek ada pernikahan wis ora perlu datang paling awal. Terutama yang wajib kita datangi yang kematian, kudu nang ngarep. Tapi nek undangan pernikahan ya engko, karena mereka bahagia. Tapi kalau kematian kita wajib datang sesama orang muslim. Kudu apa meneh tanggane lagi. Wong kang senajan anane mayit wong kang kafir. Berarti mayit kafir utawa mayit Islam ya tetep adus. Nah, meh nekani utawa bar takziah. Misal tak mangkat takziah adus, bali takziah ya adus. Nek cara wong Jawa misal bar takziah kok ora adus mlebu omah, anake do sawan wong mati utawa sawan mayit. Nyos model-model lah, padahal niku ambune jenazah gawe mblenger nang keluarga. Kan jelas. Misal ana kuwi pas saiki jenazah sing utuh mayite utawa sing ora utuh mayite celakaan ndase pecah apa iki ya harus datang. Apalagi kadang orang kok ada orang yang meninggal itu ketakutan. Aja pisan-pisan ana wong ninggal kok merasa takut. Berarti imane belum sempurna. Ana wong mati kok wedi ngono kuwi. Imane kurang sempurna utawa imane kurang. Jadi ketika ada orang yang meninggal harus cekatan, jangan punya rasa takut. Takut engko ngene iki enggak bisa, jangan. Wal khoslul kafiru lan kaping 7 sunate adus wong kang kafir qayyide idza aslama. Wa khoslul kafiru lan kaping 7 sunate adus wong kang kafir qayyide idza aslama tatkalane manjing Islam sapa kafir in lam yajnub lamun ora junub sapa kafir fi kufrihi ing dalam kufure kafir. Tadi ketika ada seorang mualaf
sunat mandi. Aulam tahid utawa lamun ora haid sapa al kafiratu kafir wong kang kafir wedok kafir wadon. Dadi nek ora junub utawa haid sunat adus. Masuk Islam ya wajib dalam keadaan suci. Jangan ketika haid kok malah masuk Islam, ngeprank malaikat. Ketika kita nanti berteman dengan seorang non muslim, mereka ingin masuk Islam, dipastikan dia dalam keadaan tidak junub atau tidak dalam posisi haid di perempuan. Wa ilalan lamun ora junub utawa lamun ora haid wajaba mongko wajib apa al ghuslu aduse wong kafir, malah wajib wajib adus badal islami ing dalem sawise mlebu Islam. Fil asohi ing dalem kaul kang luwih sahih. Menurut pendapat ahli fikih kabeh berpendapat bahwa seseorang yang masuk Islam, seorang yang mu'alaf wajib adus. Waqila lan den dawuhake apa sing den dawuhake yasqutu bisa gugur apa aduse wong kang kafir ing dalem sawise mlebune Islam. Qayyide idza aslama tatkalane mlebu Islam sapa kafir wal majnunu lan kaping 8 sunate adus wong kang edan. Makane wong edan kuwi kudu sering adus sunat ndang mari. Maka kan kathah kabeh wakeh rata-rata wong edan gila di pinggir jalan kuwi jarang adus. Saiki wong sing edan kuwi sunat adus tiap dina kudu didusi. Nah, biar apa? Biar sembuh edane. Saiki kan kathah wong sing orang yang pura-pura edan, pura-pura gila. Kasus apa nginum pil untuk gila sesaat, gila 6 bulan apa 10 bulan setelah membunuh atau kasus tertentu dia nginum obat pil yang menjadikan dia gila sesaat atau gila 6 bulan. Apa menghilangkan jejak apa kepiye iki model manipulasi hukum. Wal makna alaihi wal muhma alaihi lan kaping 9 sunate adus wong kang ayan. Jane wong ayan kuwi kudu sering adus. Kaya wingi nang kene kan ana sing ayan kae. Ayan ya bahasane dimanapun wong sing ayan iki gosipe diisukan tumbal pesugihan, tumbal bondo dunya lah. Padahal orang yang ayan itu ya memang sudah ditakdirkan karena beberapa hal. Pertama, orang tuanya itu ketika berhubungan dengan caranya yang tidak sesuai dengan aturan agama Islam, misal nonton bokep DC atau dengan cara-cara memasukkan kelamin ke dubur, tadi ngono kuwi oleh bersetubuh tidak menggunakan cara secara Islami. Sageleme lek gawe mungkin posisi head urung rampung kok wis bersetubuh. Nah iki anake ndadekke cacat utawa makanan yang dimakan orang tua itu bukan makanan yang dihasilkan dari jerih payah yang halal, iso ndadekke cacat anake. Tapi hati-hati. Nah, ada orang yang ayan kuwi ya kudu sering didusi sunat adus, diniati ingsun ngedusi wong kang ayan. Apa nek wis sadar diajari sering adus sunat. Qayyide idza afaqo tatkalane sadar sapa
karone wong kang ayan lan wong kang edan. Sawis sadar kae kan wis ngrem-ngrem sawan celeng. Jalukmu apa? Degan mo. Ingkung mo. Lha kowe sapa? Aku jin umur 1000 tahun. Aku wis suwi nganggoni jasate anak iki. Wis ora bakalan metu aku. Diwacake Yasin melu Yasin, Yasin. Diwacake Fatihah melu Fatihah, ayat kursi melu ayat kursi. Jalukmu apa? Nduk. Dikai nduk. Dipangan langsung sak cangkang-cangkange. Ora metu. Bener lah kalau ditakoki satenane kowe njaluke apa? Pajero. Ya ora bakalan metu wong jalukane Pajero, duite kudu 500 juta. Ya dari pura-pura gila, pura-pura edan, wis pura-pura edan, pura-pura kesurupan. Aku ora dibojoke karo kae ora bakalan metu, ora bakalan mari. Akeh wong sing ebek ya akeh sing pura-pura edan, pura-pura kesurupan, terus pura-pura edan. Masane wong edan bebas. Ana wong pengajian langsung tak diduga naik panggung megang mic, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, bubar terus tinggal mudun. Akeh wong berpura-pura gila, berpura-pura ayan banyak. Zaman akhir ki akeh wong sing hidupnya hanya sandiwara, berpura-pura. Pengen bocor ambil duit, pura-pura gantung diri. Wah, pokoknya ora dibojoke aku gantung diri. Nah, akhirnya wong tuane ora tegel dibojoke. Wah, aku kudu bojo dol ke sawah, Mbok. Nah, ora aku ora metu. Wis akeh wong-wong sing model-model ngono ki akeh. Berpura-pura hidupnya penuh sandiwara. Nah, iki wis saka endi? Saka wetan ning endi ngulon. Ya wis warna-warna lah wong model-model berpura-pura gila. Nek wis sadar wajib adus. Kan kadang uripe dhewe iki penuh sandiwara. Ketika sadar ya wajib adus. Hidup kita penuh sandiwara. Ya wis lagu-lagu lah wis sandiwara, terus ngapusi, hapus-hapusan, 378 drama ngono wis bulet terus zaman akhir ki isine wong pura-pura sandiwara. Nah. Bismillahirrahmanirrahim. Walam yatahaqqaqa lan ora dadi nyoto minhuma saking karone wong kang ayan, wong kang edan lan wong kang ayan apa inzalu metu mani. Fa in tahaqqaqa mongko lamun pertelo minhuma saking karone wong kang edan lan ayan apa inzalu metu mani. Yen mengkono kepleja besaratin wajaba mongko wajib apa al-ghuslu adus ala kullin ing atase saben-saben suwiji minhuma saking karone wong kang edan lan wong kang ayan. Ya ana wong edan kok dikawin meteng ya akeh. Wong wedok kae orang perempuan gila terus karena bertemu orang yang hiperseks, laki-laki yang hiperseks ya diwudoni, digawa kamar, dijima, dikawini, ya njur meteng ya akeh ngono lho. Lagi zaman akhir daripada masuk dalam undang-undang PA pelecehan anak atau pelecehan seksual, cari orang gila perempuan, diopeni, dinumi obat tidur kan turu digawa. Lah disangkanya masih merawat orang gila, ya digarap nang wong edan ora ngerti. Saiki ngati-ati zaman. Wah wis rupa-rupa wernane lah. Kadang nang tengah sawah ya diperkosa wong edan. Wong edan iki kan akeh
Makanya dari pihak penegak hukum ya ana wong edan nang pinggir dalan di amanke. Kuwi kono ya akeh kok wong edan ora nganggo klambi mlaku. Wong wedok lho. Mlaku ngetan ngulon ya keton susune ya keton kelamine. Lagi nek ketemu wong sing hipersek iso-iso dilebokke kamar, digarap. Nah, ya wong edan bebas. Nah, mung hanya untuk kepuasan hawa nafsu, mengeluarkan mani sesaat. Kuwi wong edan. Wal khoslu aja pisan-pisan lah anu wong sing ora waras. Wal khoslu lan kaping 10 sunat adus sapa wong. Wal khoslu lan kaping 10 sunat adus sapa wong nang di nginda nginda iradatil ikhrami ing dalem nalikane ngarepake ihram. Wal ghuslu lan kaping 10 sunate adus sapa wong nang endi bismillahirrahmanirrahim. Wal ghuslu lan kaping 10 sunate adus sapa wong kang ihram. Lan kaping 10 sunat adus nang ndi ngindahi salatil ikhrami ing dalem nalikane ngarepake ihram. Wala faroko lan ora ana perkara kang bedani iku maujud fi hadal khosli ing dalem ikilah sunate adus. Baina balighin ing dalem antarane wong kang baligh la ihram kabeh adus sunat wa khairihi lan liyane wong kang baligh. Wala baina majnunin lan ora ing dalem antarane wong kang edan. Pokoknya edan ki ora sunat adus, ning nek sadar harus sunat mandi. Malah nek keluar wajib. Wa aqili lan ora ing dalem antarane wong kang duweni ngakal. Wala baina tahirin lan ora ing dalem antarane wong kang suci. Wa haidin lan ora ing dalem antarane wong kang haid. Fa illam yajid mengko lamun ora nemu sapa al-muhramu wong kang ihram ora nemu almaa ing banyu yen mengkono prejabe syarat yen mengkono prejabe syarat tayammama mengko becik tayamum sapa wong kang ihram. Wal ghuslu lan kaping sakwelase sunate adus sapa wong lidukhuli makati kaduwe lidukhuli makati krana mlebu ing negara Mekah. Sunat adus nek mlebu nang negara Mekah adus limah romi kaduwe wong kang ihram bihaji sebab ibadah haji. Kuwi sunat adus nang kono. Kan kamar hotel ada kamar mandinya, ada tempat mandinya khusus. Tapi sunat adus ora mung nang kono kadung bahagia sampai sana melihat keindahan kok lali adus. Umrotin utawa sebab ibadah umroh ki yo mangkat nang kono. Lah sekarang kebanyakan wajib haji sunate umroh ora mangkat haji ning kok mangkat umroh iki ya keliru. Kudune duit sing umroh kuwi ditabung kanggo nindakake haji, kewajibane haji dudu umroh. Dadine ya umuk karo goro. Wis kaken ngomong ngapusi lah ibadah umroh. Umuk tur goro, wis tidak ada keseriusan. Wis 378 wae penggaweane ngapusi terus umroh, umuk karo goro. Ning umroh yang sesungguhnya ya wis nindakake ibadah haji ndur duwe duit mangkat umroh. Nah daripada umroh kiwa tengene terlilit hutang ditulungi aja nggo mangkat umroh. Keluarga masih banyak tanggungan iki aku meh mangkat umroh duitnya 35 juta. Daripada buat umroh saudara yang terlilit hutang dilunasi utange. Guys ngono kuwi wae. Walil wuqufi lan kaping 12 sunate adus sapa wong bi ngarepata sebab nginep ana ing
Arafah. Al-Fatihah. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Siratal ladzina an'amta 'alaihim.